Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para sedulur. Mister Some urung bisa hadir nang ngarep MTS Mania lur, lagi sibuk nang sawah tes mbungkusi jambu kristal lur. Posisi nang persawahan bendok karep ke lur, anu wite akeh nemen dadi esok urung rampung. Oke. Mungkin ada yang nanya, nang apa Mister Some libur suwe? Ya alasannya ingin keseripahan atau berduka cita. Dan siki ya melu ngurus sawah lur. Masalahnya sawah jambu kristal nilala ya. Jadi bungkusi kayak miki bungkusan anyar. Soalnya kalau dibungkusi langsung kondakan ana lalat buah dadi ora sida panen lur ke. Sawah tobat mengana lur. Bismillahirrahmanirrahim, moga ya bisa keurus ya. Ya syukur-syukur anak sing bisa ngurus juga sih men. Mister Some bisa hadir kembali ya lur. Secuk banget nangane lur ya. Hitung-hitung healing. Kemiki pirang jam? 3 jam berarti ya. Kur lagi uli setengah lur. Ya mungkin kok sore ya rampung. Wis rabu rada gede-gede lur jambune alhamdulillah. Dan wis ana sing bisa dipanen jane tapi ke pengepule apa sih bahasanya juragane urung manen maning lur. Oke, sekian bayar lur. Insya Allah ya Jumat mungkin bisa hadir kembali menemani perut-perut lapar Anda. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.